Enggak. Karena aku jadi rukun aja wae wong sapi iki kudu kok bumbu iki 6 ceritane. Tak dol siji ku bengok-bengok. Lah nek kira-kira aku mbok hukume hukumno pancen anak tegel karo Pak aku. Hukumno le aku. Mboten lah iya. Rek wae dadak aku sengut ae masamu aku. Oh iya. Monggo. Si Putu teko, Gading teko, Mas Agung teko pernah udah tutupnya jagoan bikin mau nak ayo sekolah nanggung transitan dong. Anak lanang ya teko, terus nanti karo Pak Esa boleh, begitu karo Sri Tegel, aku gak Tegel karena aku mayang kok Jawa Timur mulai ya mereka yang ngebela aku tuh tilam Pak, nah aku lagi mulai begini. Terus ditransfer ya Pak ini gokeng aku makhluk ini jenis 100 Oke Mas Kumantowi ngasto ngami kono foto bareng karo Diajeng Chandra itu dikirim ke aku lho bareng ora nganggo masker kok bagus iki saiki ya bareng nganggo masker kok ketok jenom mbak iki nek sing ora ngerti mbake dudu bojone Chandra ya padahal yo dudu kan oh kematian nganggo seragam batik dengarnya tak kon nganggo aku batikan Mas nganggo pejabat yo aja sasake ning nganggo batikan sing rapi kae nganggo slop minyak wangi mingi lah ya sapa kenal Chandra itu ngene barat syukur oh dicerai karo Pujiatur kok labang Kapolres sing ditututan ya iki. Aku wis pengestu tak kaya Juyadi, kono gak uman pengestu. Entek dijaluk wong sadean pengestuku aku. Kok
niteni digawe becik, ora niteni nek aku tak titeni kondo aku ndek ben iki digawe mayang karo Mas Mukomet ana daleme kae rak sunatan tondo. Oh sunatan ku nek basa aluse yo. Nek basa aluse utawa kawine yo kuwi Pagas Marga Nawa Tirta. Pagas Marga Nawa Tirta tegese Pagas kuwi ngetok, Marga kuwi dalan, Nawa Sanga Tirta banyu tegese ngetok dalan banyu sing nomor 9. Oh ngono. Lah kae nek wong wedok kok supitan, nek supitan kae diwestani Pagas. Ya. Pagas Bali. Bali Suramadu. Pagas Bogorno. Oh, Pagas Bogorno. Pagas ngetok bogo kuwi pangan, Retno kuwi teko sinden dhewe kuwi Retno apa? Aku yo iki kepasang yogi kon lho, kepasang yoga. Janjane ku ora kencan ora semayang. Aku ki nang bareng karo Mas Komet ngomong punya omong aku wayangane Mas acara suran tinggal memle yo budaya suran yo budaya wayangan kok tegen kula padha-padha digelar gen kula mriko nganggonmu acara apa sedekah bumi ning Jumat Pon tanggal 12 lah nek ngono benerane yo kuwi biyane oke lho Mas. Biyane napa mawon sing penting kula mboten ngopahi sinden coba kali dalan mboten napa-napa. Biyane iku yo son, pisan iki son. Ping pindho konsumsi kajang trata. Oh siap. Kula rapatke niku A1 lho. A1 ku opo aku? A1 ku positif, nek kono positif nggih kula rapatke. Rapatke tetek langsung belaku nggih padahal Pak Sugeng matur nuwun iki sedaya para RT jumlah sedaya niki sami sarjo. Iki sindene pinten? Sindene 3 nggih kula tambah 1 mungkin. Sinten Agati? Oh iya, sampe ra petuk aku dasare ya. Bar tanting biyen tak wanti-wanti lho. Oh nanti aku aja seneng aku ya piye ya. Tenan seneng karo aku kowe dadi wong miskin. Ha tenan kowe di bojoku miskin tenan. Loro-loro uripmu bareng orang tadi karo aku awake kepomo saking bedah kaya gajah. Ayo. Menurut kalau aku keluar merantau iya. Mangga. Dene jenajah yo ayu. Ora nek guru maplenge untune putih nganti kaya balung ngene. Lah untune ra balung, lah ondoke untune pring. Aku ora ondo erek malah paku lah ya. Monggo. Ya. Pimpon pabrik sing
ora saka pikajen masyarakat, mung pikajenku. Oh ngono. Ya aku ora nuntut apa-apa saka masyarakat. Sepeser pun aku tidak menuntut biaya. Oh ngono, gratis. Ya bobote tresnaku karo dulurku lanang Komet. Oh ngono. Aku gumun lho Komet iki gak cita-cita apa-apa kok. Yo kan lain kunjung karo busune kok luar biasa. Tak teko obat nyalon murah Mas sampean. Mboten Pak Dik. Syukur nek ora dipamrih kabeh. Upama kowe ndek pamrih nek pancen niatmu ki tulus lahir batin insyaallah Gusti Allah njabahi. Mula ora mau kan lho Pak DPR Pak Joko Setiawan ki karo Komet ki lho ngalor itu bareng mergo Komet ki wong solid. Ora wis aku yo nek ora yo ora iki Komet. No. Aku tahu diutang Komet ki 2 juta. Pak Wanti met aku utang kowe 2 juta aja disusun akeh. Nek ora tak kei dhewe rasa tak kei nggih, itu karo adine kae. Nah, adine ndang to, Dik. Adine kono itu. Nek Mas Tri sing lenggahno kene kuwi to. Iya. Kuwi piyayine didadak. Nah, aku teko kono, Mbah, rokok, Mbah. Raketan baru sore itu ya itu semua kali pitian ngono biyen. Ada jeneng pitian mulo diteru karo Bima Boko Jarot kuwi. Jarot tuane saiki lomo penusane minggat ngono. Nah, kuwi tuane lomo ana pitian karo aku nek kae nyedang-nyedang ngono. Nah, cake dipamrih iki ketoke. Ngono kuwi. Nah, apa tuh kok rokok bungkus. Ini Mas, kabarnya Mas, dengarin gue nyuruh Mas biasanya sumber Mas tanggal di pabrik anu yo, tanggal sebenarnya anu sumbangan warpe kurangan, tau yo wayangan bareng mulai mangkok itu ya mangkoknya di kokono di Surata hari tadi belas orang di sana itu bukan Roma 500 orang kayaknya cara ini tahu loh nang di daerah Sambijo kono pengendi kae. Nah, itu DPR. Nah, DPR pun mungkin bapak ini ajak kalau sing mau beli komputer kalau pengen silaturahmi. Nah, aku DPR. Dulu rawuh dulu DPR kerja. Oh, aja mulang-mulang. Dhewe aku nang kono iki kita jarku 10 juta. Mau mbok opo pura ngono. Namun biyen bayar aku mung 3 juta, aku yang ngomong 5 juta niku pan. Kok sebelum itu uang juta aku kopi aku. Ndoro 2 juta. Yo digel ngono sing koso aku. Lha aku nyoro 200. Jaruk beto karo beto lek beto kuwi tenan. Adik kula lagi mati kan aku main nang Surabaya kono kan Gunung Sari tidak bandara Juanda kono. Kok goleke wayang karo gamelan moko aku wis tak bel kuwi. Wong iki jaluke aku 7 juta ora 7 juta ora. Bar dibel putut iki lekku dhewe iki. Nek jegol iki kancane Pakku. Enek dhewe mantu tampani. Iso gelem ngono. Ya kuwi putut kuwi ya jeneng laku batu. Nek batune iki cecesane iki ora padang iki, Bu. Aja meneh kok nggih ngebel nggih arah kena. Ini cecesane bentar. Ya ngono wae putut iki tenan. Ibaratnya segoro ini sadrane tak eling-eling iki kleru sing Pak Manto lean. Nek bikin kok kleru ora kleru yo nek bikin arep apa. Budut Pak Manto iki nom-nomane aku yo ngerti mayang nang iki Pak Manto mesti tak tonton kok. Kowe wis iso mayang sasatane jarno kowe ra mudeng. Kowe mbok mayang nang rupuh kono nang endi Pak Manto rame. Aku biyen sik banter gadu, banter puteran ngono kuwi. Wah, dari sembayangi lekas perang terus Pak Manto sembayang apik. Cekelane wae yo apik. Suruke kuwi gali-gali nganti sing dumaki nambahe mung perkara suruh. Pak Manto baru saiki wis bareng tuwa ngene yo takon trimo, takon nyukuri, takon nikmati. Wong tuwa sak Pak Manto aku iki nikmate wis disudo karo Gusti Allah. Nikmate diparingi dhek jenong. Saiki perkara payu lan urane kuwi alhamdulillah payu yo ditandangi dinyangi aja metu duwe
dalang tuwek kok ngarani duit wis awehe ngono wae itu ora dalang nom-nom kaya gading bayangane bergas bahasane runtut kuwi ngarani rego ki yo mantuk runtut ki bayangane yo ape persis kaya Pak Gede Pak Manto oh aku ada nyetel streamingnya Putut ngono seneng aku wis main Putut kuwi yo kuwi gedhoane elek Putut ta gedhoane elek sakone cah pokoknya agar ora batune ra dites wis Putut iki jauh banget prei tembung iki larang iya syukur adikku yo laris karo Pak Ayu kematian dan mayang Pak Ayu iki duit ngomong ora nek Pak Mugi kerep ngedi nek kowe mayang 200 nih bareng Pak Ayu mayang dadi mbok royok 500 niku Pakmu yo ngomong oh malah 700 lho Pakmu ngomong iya udah iki sregep bareng mayang Pak Kenkleng tak mantau main Pak Kenkleng kono keprake iki dikereke Putut nah watake bawa ngobrol karo Pak Manto niku anu Om Putut tuh pedine kesaingan keprake sampe tak lihat dikereke lain nesu Pak Manto ku yo mamprong anak iki ginane kok ngomah di mobil to Pak Manto yo mau pilih nitih agak rimang kae apa kae lantai nang bukal ya koyo ngenteni koyo nang enggak buka nang bumbung mangkat bareng karo aku kondur ya ora kok bablas ngomong kok iki ora menggo nggonku sare nggonku tangi-tangi jam 4 tak bali gol iki wedi nek dicekak dicocake lagi ayo nggo ngalasan atur nuwun iki sindane ana 4 lho mau 3 ditambahi Mas Komet siji so iki ana desane kula ya berarti ya gotong royong ya nek dosa atimu anggere kita kobar sesuk rakyat 100 tak sanani lho aku ki tenang kok aku lomo lho di melu aku dhewe nak suwe lho jek perawan malor ngidul tak goncenge iki abot buri jadi numpak pit motor iki goncenge atati iki pit motor iki mlakune ngene jadi abot buri iki ngarep dengan kula muni wis ra ilo-ilo tak muni biyen kok ya iki ya biyen seneng karo aku mogok nang seneng karo aku nang kosmis bojo dalang kuwi tenang te aja gelem iso tenang siji aku loro tengkleng wis padha tenang wis tenang kekecu kae iya hubung iki anakku lanang ado-ado teko kene tak suni donga pangestu karo anak kok donga ndongake pake ngono lho ngono niki Pak DPR napa isih kepareng lenggah alhamdulillah lho DPR sing entengan ngono kuwi lho ora kaya DPR nggonku kunjung barang nekat ora teko Pak Kapolsek napa Pak Darmaji napa alhamdulillah wah suwe ra petuk Pak Darmaji biyen nek kulino amon tau to aku ki pitku motor ki kecekel nang perapatan enggak anu gemolong aku arep golek cacing ceritane lah bulan karo anakku lanang iki karo Pak Dijaurin monggo ora nggo helm kabeh STNK yo lali gak ngono dasare pajeke mati makati ditoke ae karo polisi-polisi bareng mulai iki bari niki dicegat sebrita dieret nang ngepos aku ngobel Pak Darmaji lho niki sinten nggih anak lali to karena aku jegol Pak Kemi lah nggih Pak Din anu jauh Pak Din niki ke pasar juga Mas kula iki nang gemolong kok ane ali-ali bodemu kae lho ali-ali nopo emas iki nang toko emas kula iki suwe banget panggih jenengan pengen panggih kula mboten rumah makan iki tenggen anu nasi padang oh ya lanteni pirang menit 5 menit Pak Din ya lanteni enten apa Pak Din jujur wae iku kecekel lho iki piye iki duit mongko aku sudah mudik blas ala pun diasto mawon nek rokok-rokok ora ditausi masalah tugas rokok Ramadan pinten tobat Ramadan wis turun Pak Darmaji delalah lho delalah mulai ngalor iki yo enek
mukmin meneh tegatan meneh lah yo sial to awakku. Aduh, tidak niki pinter lah lagi Pakde Jari iki de cara pinter. Wes, minggir kok duduan, aku kon laku karo anakku lanang. Dhek ngepi dhewe. Kaos iki kambine iku tau disangkirke pundak, kathoke iki dilingkis. Lah, sikile iki diblodro lemah, reget kae. Raine bareng iki blodro lemah. Lho kok entuk-entuke trempolong ngono lho. Trempolong ditaleni karo rapia. Ditencang karo jok. Lah dadi lopet iki bludak. Polisi yo nginget ya iki wong edan. Lah bocah pokel. Selamat aku. Iya lah ya. Mau bocah bulan-bulan bocah nek potone Senin malam Kamis dalang. Terus boleh agar petani Senin Kamis yo ngono wae. Nggih, sugeng dalu Pak DPR, sugeng dalu Bapak Darmaji. Nggih, sugeng dalu Bapak Camat, nggih. Nah, jajaran ngeten to Mas Darmaji. Brimob niku riyen niku ajeng calon polisi. Niku mboten gelem. Doyak-oyak wae tengen kula kae kelas 5 SD nek melu kula. Lah cilik niku nek dasare bocah niku temen nyat kula kandhane kok le pancatane wong urip. Siji temen. Wes kuwi. Wong nek temen bakal tinemu. Nek wong tekun bakal apa? Apa ngajakmu bakal kasembatan nggih Pak. Niku kula jegurke teng Wadung Tempuran 5 niku lho jam 12 mlebu bleng. Kok nek jam 3 kowe lagi mentas karo jam 3 aja mentas mongko nang Tawang Mangu kono adem iki gak ngupakat. Nggo jaket iki adem. Ning Bimo kuwi yo kuat. Ora dadi es jane. Niku temen tenan bocah niate lek dadi dalang niku tenanan ngono ya dikabulke kok saiki bareng sugih iku kuwi utine nek karo Pak. Nek biyen ngono tembe-tembe ngono ya lomo. Pak, kula ajeng mayang lho Pak, ya nyuwun pangestu Pak. Oleh ya. Nek bar mayang kuwi mulih teko omah iki ora njaluk aku. HP-ku jek jadul kae jangan semono. Ngono ya diber Pak pun kula transfer Pak. Ya matur nuwun. Saiki iki blas. Bareng kaya iki tungane ro Pak iku boleh lembut apa. Terima yo kok gelani sapine tak jor wong sapi pangan corona dasare dina corona kae lho. Pak iki dinapo seneng to nek Pak ora iso madang. Ya to, wong Pak kudu ora iso madang ora iso paribasane tak toleh iku sapi kuwi tak dol. Ngono iya. Kok aku karo mbokmu iki lho saiki iki turu gak tau aku. Nah, sebabnya napa Pak? Teko ana dhewe aku turu gak tau adep-adepan. Mesti gede-gedenan tuh. Oh, tapi ya nek jeneng aku ki turu ki amor bojo gapangan iki adep-adepan padha karo aku ki ngeloni apotik. Lah kok iso lah nek ora wong bojoku ki diblodrone masuk kabeh. Apa padha karo wong turu kok ngeloni apotik. Coba area ciloko to lho. Iya, iya. Bukan aku. Nek karo aku mung kejeme anak-anakku lanang gak ngerti waduli Pak, diwaduli Pak ngono. Pakmu ki yo ngono kae, anu-anu metroe Pak terus. Nek kowe kuwi aja gugu makmu, aku ki gemati-gematine wong dadi Pak kowe di Pak karo aku beruntung di Pak. Aku ki lho beruntung lah Brimo pe masamu karepe ngono. Tenan karo aku bopo tenan ning aku rada tak klewo mergo kono kayane kan oke. Nek aku langsung ngedak dek terus kan gak tau kaya duit. Oh, saiki wis rada anu iki mau kurang 500 tapi yo kuwi adek yo. Anu Mas Ri kurang 500 iki gak dibalesi gak dibuka ngerti nek iki ada dek lu. Bukan aku. Ini wayangan pelantikan Sragen menurut tahun tuh ngono ya. Iki didik kurang 3.500 le. Jadi caos sih kurang 3.000 le. Jadi kayak ini kanggo umum, nek kanggo Pak dhewe mutar ya warepmu. Nggih atur nuwun ngaturi
Bapak Camat nyuwun bunganipun saha kekudangipun kagem warga masyarakat khususipun ing Jemblong mriki. Mriki niki kelurahan pundi? Nggih. Khususipun kagem para warga masyarakat ing Jemblong umumipun kagem ing Desa Mojopuro Sumberlawang. Moga Pak Camat yang kemenipun paling sesulur dhateng warga masyarakat. Iya. Dalam tuwek iki nek rembukan bangsa intrek biasane wong saiki ngelu lho. Ngono jane nek lingkungan ku ora kaya Bimo ku penyampaiane terus dasar otake jalan. Nek aku wis otake wis ngalor ngidul seror, aku karo Pak Jiyadi cetha Pak Jiyadi. Ning suarane cetha aku. Ning otake cetha Jiyadi. Kono iki nek woro ngesus nek ora suara. Padahal untune genep kono karo aku. Iya. Monggo Pak Camat, monggo to. Tindakipun Bapak Camat namun cina ndrasake mandra panjaya kok lho agung ta. Pak Kapolsek ya. Nggih. Dalem menika kali Pak Darmaji menika akrab rikala seminten Pak Darmaji dinas wonten Mundukan. Rumiyin kanit Mundukan. Kula akrab sanget kala rumiyin niki pun dangu mboten pinanggih. Sami sehat Pak Darmaji nggih? Nggih, alhamdulillah. Nggih. Muga-muga sehat terus. Nggih, amin dina panjenengan. Mugi-mugi dayani dhateng kula sak keluarga. Wonten dawuh napa menika? Menika Bapak Camat nggih. Nggih. Ngeten Bapak Camat. Niki para warga masyarakat niki netepi dharma. Tegesipun adat Jawi sedekah bumi. Nah, wayang menika sekitaripun dipun lajengaken terus benak tahun wonten sae nggih Pak. Sae. Ning mengke ragate nggih pun kajenti ragati Brimob niku nggih diragati seni Brimob niku. Nggih, terus menika. Nggih, pun mboten sangat sing ragati Brimob niku siap. Sosiale gede ta niku. Angger bar sosial ngeten iki wayang gratis ngeten niku. Niku dijawab niki wonten Polda Metro Jaya. Niku ajeng wayangan 1,6 miliar. Coba kuwi wayangan apa arep ngrampok aku. Niku bocah niku jane cah niku piye plulu bangsa temen saya. Rono ngoten. Nggih pokoke masalah wayang niki mengke dadi pasrake Brimob niku tenan. Brimob niku kait estu niku sosiale luar biasa. Ngantos Pak Untung kula niku kula Pak Untung kula nyuwun bantuanipun badhe wayangan wonten Jemblong. Hah, kuwi wis disengkuyung karo Mas Brimob to kuwi diteokak karo Pak Sukiman to. Wis nyuwun Pak Sukiman karo Mas Brimob kono. Wah, kasono capene. Nggih, Pak Camat monggo kula suwun sesuluh sawetawis kula-kula dhateng warga masyarakat demi kerukunan warga masyarakat tiap warsa tersebut tiap tahun ngawontenaken sedekah bumi saged lestari. Pantun urip niku kedah syukur kali bumi kang dipun lenggahi. Bumi niku diidak-idak dikapake ngasilke ulu wetu sing boten sedhik iki kangge masyarakat Jemblong iki menawi sami
ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo Bapak Camat bekal semetak dipun ngaturaken maksud pangandikan Bapak Camat. Monggo. Nggih, matur suwun kami. Nggih, wonten kesempatan kami menika tentunipun kami atas nama Musik Kecamatan Jurlawang, Pemerintah Kecamatan Jurlawang memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya atas kegiatan tengah bumi menika. Menika bersih dusun khususipun Ukur Jemblong dan Desa Mojopuro yang juga nguri-uri budaya Jawa. Menika wayang kulit, mudah-mudahan dengan pagelaran wayang kulit menika memberikan inspirasi warga masyarakat untuk selalu mengikuti apa yang menjadi tuntunan kita di masa yang lalu, tentuipun dengan cara nguri-uri budaya Jawa menika saged menambahkan keberkahan kemanfaatan bagi masyarakat di wilayah Kecamatan Jurlawang, khususipun di Desa Mojopuro. Menika perusahaan Rauh Pak Kapolsek, tentunya kami di Puspika sangat solid dalam kegiatan apapun di sosial masyarakat, kegiatan apapun yang akan dilaksanakan di warga masyarakat Jurlawang, kita akan selalu mendukung untuk mengikuti budaya Jawa menika. Matur suwun. Mungkin Pak Kapolsek ada tambahan. Ya, monggo Pak Darmaji. Dasare suwe ora jamu sing ora ketemu. Ya, matur nuwun Pak Dalang. Jadi pada kesempatan malam hari ini memang luar biasa terkait dengan liburan wayang kulit jumbuh kalih apa niku lakonipun. Nggih. Jadi sinten kuyung nggih Pak Dalang. Nggih Pak Darmaji. Niku nek boten salah niku artine nggih warga masyarakat niku saged sembuyung, saged guyub rukun, saged gotong royong. Semoga sesuai dengan judul atau lakon ini masyarakat bisa membangun masyarakat dengan baik dan bisa memberikan kontribusi yang positif demi masyarakat, khususipun Desa Mojopuro, khususipun wilayah Kecamatan Jurlawang. Maka dari itu saya juga terima kasih kepada Pak Brimo Asri yang selalu hadir dalam kegiatan wayang di wilayah Jurlawang. Alhamdulillah bisa memberikan pesan-pesan Kaptimas terkait dengan tugas pokok dan fungsi kita sebagai Kapolri. Memang wayang ini adalah suatu bentuk edukasi, memberikan petuah, memberikan petunjuk yang bagus pada masyarakat. Itu Pak Dalang, monggo dilanjut. Masake lagu-lagu boten? Lah nek kula derek mawon. Oke. Kula derek mawon, nek kula nyanyi mengke sing mesake sing mireng Pak Dalang. Oh. Jadi kula tak mirenge mawon, monggo dilanjut. Nggih, matur suwun. Nggih. Biasanya sing lagu-lagu niku Pak Dewan tenan aku. Saya Pak Dewan. Nggih. Nggih, Pak Dewan siap nggih. Monggo Pak Joko, monggo. Atur jeneng. Monggo. Jeneng Pak Lurah senengane nyawer iku nang duwe. Nyawer kula niku nek nyawer Pak Dejuyadi itu. Nek kula jenenge merah jelas niku. Nggih Pak nuwun dutange. Iki sedene ten sekawan. Nggih. Sesuka tambahan. Nggih. Ning sing diutamaken malah sing tambah niku. Nggih, jawab Nggih, dasare lemu terus dari kan akeh. Nah, saya tiba kan pun untuk jatah sih. Ini jatahnya tuh mriki miyata bakti kok Allah ngomong karo Brimo ora ketali 500 jenenge sakjane boleh. Nggih, Pak. Niku. Lah paling kan Mas Komat cerita macam wayangan. Loh, kamu gini. Lah PRT do setuju boten pakai setuju. Nah, setuju kula nggih setuju.
Pertama pertanyaan kalau terus setuju boten. Kedua jatahku biro biasanya boten. Nggih Mas Komet nggih, ngendika kali kula ning jenengan nggadahi pendukung Mas Komet niku mboten keliru Pak. Astu niku ngalami tulung nggih tenan niku. Komet niku astu. Nek iya ya iya nek ora ya ora nek Komet niku. Kalau kita jatah 5.000 dibayar, ampun kata-kata. Ngoten niku. Oke, Komet nggih ngendika kok Pak. Sekali bae kira gimana? Nggih, Komet niku ngendika kali kula. Pak Jegol niki diparing Pak Komet niku anu Pak Joko Setiawan itu kekatan, dasar yuto Pak. Mungkin kalau tapi 3 yuto, yuto kan kalau kan ngaturkan jenengan itu pasti suka derek. Ini pasti gua ini mungkin ya nih aku mau. Belum saya segi kayak taruna aja. Neng tambahan kayak gitu kan apa budi tapi ini ku bagi ini jenengan ini ku dari kejahatan ku kewajiban jenengan oke siap. Nah, betul. Bilang ini mungkin budi tapi ngatani kalau nyanyi. Berarti ayo betul sih. Iya. Kalau aku disuruh ke sisa itu jalan ini. Di bang sayangannya deh. Iya. Enggak deh. Nek aku magang kok melu wedi. Ojo nang omahe nggugu bojomu remuk kowe. Mungkin ini kerawan Mas Butut kali putrane Mas Nggih, Budi. nggih. Matur nuwun. Bravo. Zaman cilik ini sunat kula nggih dugi wah tanggapi napa-napa nggih. Nggih. Saiki mun gedhe mun gak ada anak. Di masalah nek niki jan iki bimo kuwi ajeng gawe ganti. Kowe aja wadini larang ngono kuwi gak kena dilok kae cangkean. Nah, ini keluarga sendiri ini termasuk putune Mas Mbak Regit iki kan nggih. Nggih. Rahipun. Dan itu tuh bae lenggah mriki niku Pak Manto rawuh niku kadang anemipun swagi panjenenganipun Bapak Mantep Sudarsono. Nah niki Pak Manto Sudarsono lenggah mriki. Jane jengkol rabeke ning ketok iki wis gak seneng saiki. Biyen kedanan saya wis ngeluh pun semeleh rasane jan syukur ngoten. Nggih, monggo Repung dulu. Nggih, Bung. Jelas Emi suwe dapat proyek cewek yang ngomong. Panggilan kok.
Iki sound sistemnya lo tenang. Nggih, Nah, jepit iki dulu, lo Nggih. kalian gini masih lagi. Mas Kabul, paling gini Mas. Sore ini aku bayi suci itu dengan estu Pak. Kau berani miring gitu. Tunggu ini biasa bakti. Estu. Kalau kita Mas. pasaran gini mas. Nggih. Yang pas Sore jos. Oke. Jadi dari perubahan proposal. Terus sekeluarga buat ternyata. Nggih, matur sembah nuwun. Saestu menika, Pak. Ini kula ngatur dulu nih Pak Mas Jawa. Kani ra iso melek lho ya. Masa kita pengen sih? Oke, ini amplop si Cita lho ya. Si Cita amplopnya sampai ngeraleh. Kalau paling aku kok gara-gara itu nera keterisut. Bes tipis nih rokok. Orang Sabda Pandita. nambah biasanya Pak Dewan ini nambah biasanya. Buatan di atas siang ini apa? Boten kowe Pak Dewan paling juga sudah paling juga. Sakitnya ini loh. Nggih. Ya niku niku ikhlas kok Pak, niku ikhlas panjenengan istilahipun yata bakti ya istilahipun ngabul dhateng warga masyarakat, dados dewan wakilipun masyarakat, nggih khususnya kangge Jumlong pancen kula mirengaken Bapak niku sae. Matur-matur dugi putu Pakde kula putu niku nggih kader panjenengan. Pak No putu niku ora Mas kula niku. Oh, iya. Nggih. Kita mudah bilang lagi. Nggih. Nggih. Waktu lima gitu. Nggih. Lagi kelas ini, saya kelas tenan yang dukung karo Pak Joko. Ya, Pak.
panyuwun saking Gajah kula Mas Komen nyuwun kelagon Sriuning Mustika Tuban iki dasar sindene saka Tuban dan ning kedadi bawani piye oh ngono sing bawa ya anakku garep no mesti no biasane buka kuwi kok agone ayah kuwi wis apa besus kok lho kuwi cengkok ejos kok ya Pak Gun. Nah, kula ingkang mriki Pak. Napa niku? Sri Uning. Monggo Pak Manto nyuwun. Pun disampaikan rasane apa kok dengan promo kele dalan niku garwane jenengan niku pamane Candra itu tadi disiki Abimanyu. Aku tuh Abimanyu dengan Janaka ya disambet Abimanyu ilang. Loh. Ngopi toh? Bawa Sriuning iso ora? Aku ora ono. Mosok nganggo miku, aku ya ora setuju. Ya kok iki aku gampang kok aku banget kanggo tenan biasa. Ela. Ora awake timur tenan. Nah, tengah-tengah nurut. Kowe sing iso anu do ngomong Pak Bos. Nek ngomong anak putu bareng iki ben mau. Nek dianu dikemateni ngono luwih mati karo anak putu nek ora berarti karo wah kemarin berarti cintes saya kan itu tenang kok kalau itu kadungan lonjok dong Aku ngangkat omongannya kontrol itu waduh ini lah iwak. Waduh kuatir bapak kan saling tak jaluke Bima nurani jero dhewe kok piye Bima orang nyaman kadhe tak anteni lho kok waduh jeneng wis lho lah cakake iki tenan kok aja meneh kok ditumo Sinanjata liring wis mudeng kok tak gede pithi ngene Bima wis candak lho langsung iki cokake mau 200 meneh 150 nah tak aturke nek kowe ngaturke kan gak tok wis pokoke Cito mati aku. Lah iya oleh wong kowe iki foto ora munjuk nggonku kok. Besok foto buri rasa munjune. Monggo iki anu le, Sriuning le Pak. Anu le jase ya mau kowe le Mas. Monggo. Anu apa kae? Sejero apa kae? Kirangan Sinebut pahlawan putri. baru kok. Cek sing apik lho kok ben anu, ben kelabaan Candrawi. Nah, sebut si Puji. Sinebut pahlawan putri. Untuk beli orang, beli satu. Sriuning Mustika Tuban. Oh, sepuhe suarane ya kaya ngono. Pak Kemi, panjenengan kok ngendika nek sepuh piye to? Pak Manton niku tesih neng. Lah yo nek anakku bareng sakmono aku umurku wis akeh lho, aku wis 90 lho. Aku wis 5. Terus piye enak? Kan mau. Putra Kanjeng Sira lawe Jatuh kedanannya sering gak kedanan wonge mung kedanan sing kok iku. Yes. piye apa nek? Duk perang Iya. Keperang bojone Berkasaran jamu tak tonton itu. Wirat moya
nang iki kan Mas mantep aku. Aja kelingan ku nangis neh. Kabeh gembeng mewean ngono kok. Monggo. Sri uning tangguro Sri uning gugur Jadi sing bisa nyekok sing kaya Pak Manto ki asline ngono apa ora ompo ki sing bonang kuwi Pak Komis. Persis. Sing kok yo ngono kuwi dadi gek ngono. oh tes apa Pak Komis Pak Eko sih lho. Kuwi yo ngono sing kok jenenge nek bobo ki ngoten di engkek ngoten kuning ketok ngegi ngono lho. lah iya Kali lho Indonesia. Dadi mustikane Tuban. Dadi mustikane Tuban. apa ngono Pak Heeh. Nek sus ora ngono. Bawa malah padu iki. Iya iya iki. Dadi mustikane Lah, aku kan ora di duit lali ya duit iki dipono kok. alasan jane kok Muga-muga kok mampir nggon aku ya ta. Biasa kan ya. alah wong dadan mie ayam dibayar aku ngono kok Lah sing jalan kono kok masuk aku terus. iya Ya kono genti ngomong bari kae kok rokok repil itu aku pirang-pirang aku. lah iya ya Mbak Saku pelanggan, ayo karo jumeneng berdiai kene pirsa aja. Mbak Chandra Ayo Mbak Chandra karo jumeneng mana kene iki lho sing iki tidak aja tidak buta kualat. Oh ya ini ngajak lho ya. Nah, jadi Mas Darmaji ben pirsa terus Pak Camat ben pirsa kuwi cocok Tuban. Anu lho kok sebenarnya wayangan kene nek sebenarnya anu dijak lho ini. ayo foto karo aku nang yo Jogler kuwi tangane jae kuwi. boten apa-apa. Kulo bukan lho kali Pak Manto. Iki kok dia awet meneh, awet putih resik. kuwi mau kok ora sidene ora Chandra aku mau kene Tadi berarti hati kan dia ingin ngobel aku sendiri Chandra kok. Iya lho, tangane lho iya. Lah siapa lu buat bayar. Lah karo kowe ora bedel aku. Kowe ya karo ku diatur pilih kuwi aku ya anak yo ngono kuwi lho. Lah nek pilih aku yo sing saking Pak Brima apa gorene. Brimo pe gopo ya Ora maksud iki ngene kok brimo kok. Oh, iya. Mari kok otakane rasa. Yo rasa susu sapu tau jabu tenang wae. Ora enek wong ae jero Mas komen dari dadak bingung-bingung. Lah wong Pak Joko Setiawan isih nenggal. Aku tenang nek Pak Joko Gondol lah kuwi aku gak sembunyi. Oh. Moga
misalkan Aku mau bawa karo Mbak Anu apa? saya tahu tak rumahnya kono pemerintah saya mulai kabeh dulu aku. Kamu saya nggak apa? Boten. Oh, Sajake niku kula ngelem Pak Manto wau enten sing cemburu. sopo? Lah niku Mbak Camat Sumber Lawang nggih. Iya tenan iya. Sopo Mbak? Sopo? Saya paman aku tak kok Chandra. Indra, Helm kowe jadi sendiri seberang tahun. kula alah nembe mawon. Kowe melu aku kira-kira pira? Nembe ping kali 3. Gak mungkin. Oke. Oke. Ini sak pokoke melu aku ki pengen tau turu ngipek aku. Dari itu Masa bisa til lho gak? blas. Omel juga jutaan ya. Utang piye tidak kedel kowe lho karo aku. Wah aku ki nek candra bruk ngene brabut. Nah, Yo ayo. Kok tak untuk ben kesel-kesel. Sing ben iso sehari lho nek mulai. Monggo. saya dulu ini tenang seperti gua masuk masuk mundut saking panitia. Oh nggih. Menika rokok Mas Komet badhe nembang. Monggo Mas Komet. Monggo Mas Komet nyambut wonten pepanggihan. Pun keng mriki mawon. Ya ora mungkin greto ya. Sing beda sing Nek Pak Komet tuh munggah rene ya to mesti keserempet gelandangan. 50 mesti. Oh, deh. Penuh perhitungan. Aku coba-coba kacau. Boten sah wonten niku. Nah. Niki karena kita Kak Jukun boten nate nampi napa saweran. Terkecuali nek dipaksa ya gelem ya. Ya monggo. Halo Mas Komet. Ngaturaken lagu apa? Sungani jograng mawon. Oh, nggih, nggih. Nggih, Pak
Loro cungkring ya. Roro Jonggrang ya. Oke, oke, monggo. Apa Lah, suwen? nuwun. Mangke Mbah Camat Sumber Lawang jenengan tangkleti ngersakne napa? Sakit duit ya bahasa matiku. Baca mat anu. Nah iki Apa bahasa. nomor kerso? Oh, Kersa to nggih, Mbah. Ya Allah. Wah. Wah. ngersake rondo niki mboten duit. Nanti roda komplit. Nggih. Roda komplit pakai duit kuwi. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Mangga Roro Jonggrang. Thank
Sigorondo langsung mawon. Ya ini bisa ngaji ya. Soalnya ini anu lho, ini wis jam 1:30 lho. Salahe kesuwen. Kesuwen apa nih? Kayak mulunggu kudune Pak Kuntoro. Bapak Kuntoro tak aturi ya wis anu jeneng Pak kulo tak keprok mawon. Ya kudu keprok kudu jeneng nang tuwa ngangkat butuh sekolah sasat iso ngoprolke iso malikke ngangkat mene wis berkembang enggak apa-apa sendoro ndok oke enggak Dewi berdiri kripik gedang kripik telo sithik dan watone rata engko dibadoske nang gara-gara. Iya, Dok. Mirsani